aku duduk kulon sing duwe CCTV nyong yo duwe. Ya duwe ya. Makanya jangan bain-bain. Bain-bain. Hah? Nah, wis konangan kowe. Kena karo sapa wingi ayo. Sapa kowe? Ana. Ayo, Ana. Ketone kowe karo Silvi Kumalasari kowe jeneng. Yo. Iya. Pacane sarwa asli Jawa Ya semangat banget. Nanti dongko colok apike. Jebrol kabeh dong iki. Asal potong ora. Ora. Dongke nyonce. Ora umum aja. Ya nanti kesunduk-sunduk ini nggo milek. Ini gede banget ya jare. Lambine. Lambine lho. Lambine. Ya lo makane tak jalo, makane tak anu gede banget lambine. Gedine. Anggar kelihatan tak mok-mok ya susi gede banget. Di mok-mok keprine? Ya, kayak biasanya lah. Biasanya keprine biasanya. Alah biasanya ngono nek tangga lah. Ya jajal dicontoni kae di mok. Nah, takon-takonan. Ora wani kan. Susi
ya digrobok. Ya kan pembuktian ngono lho. Pembuktian. Nah, iya. Ngomong apa sih kurang bukti? Ya